dipakake le. Aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku ya gumun itu. Aku ra ya bangane ora mbagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma. Ha iya. Gelar karpet kae. Monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados 2.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketontol aku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Ha kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul Kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. ngono cuma pelupuk-pelupuk. Mumpung iki pesing banget, Truk. Wis men ra aja to. Pokoke wae. Oh, dengkulmu